arep apa kowe, Kowe wong wedok grubuyuk kabotan pinjong arep bengok, ora ana sing nulungi. Domas Mira. Badhe menapa panjenengan menika? Gandrung. Wis kaya ngene takoni. Panjenengan menika kula aturi hemut. Kula menika sampun gadahi Kang Mas Bentung. Ora sah ngilingke aku. Jagat bakal tak emperi. Sopo sing wani? Arep ngadepi Jathasura, Domas Mira pudyane ing wang Tuh musti kadeng jalmi Sriani. Ki lho. Anakmu kuwi selehne kono sik. Haji mboten saged wong menika anak kula kok. Raja Dewa ning pro kenyang. Sampun ngaten menika panjenengan menika lho. Anakmu nangis kene tak embani. Boten. Boten. Panjenengan tegil menika dhateng anak kula. Iki mau urung tok susoni apa piye? Senadyan to widodari katon aton lamun jebol yo ben. Panjenengan menika kula aturi emut to Kipatih. Sampun dipun lajengaken kados ngaten menika to. Kowe saya suwe saya ayu. Lan sira sampun ngaten menika. Tanpa menika dipun jalaken menika Katono sampun Kipatih. Sampun Kipatih. Sri Pereng kok yo lho wis lungguh nang kono ya kowe ngaturipun Kakang ngon lungguh ning kene to. Nuwun sewu Kipatih. Sepisan malih kula matur. Sampun dipun lajengaken kersa panjenengan kados ngaten menika. Kudu tak terusake. Karepe jomplang jagate. Srengenge arep kowe metu saka sisih kulon aku ora bakal mandeg. Mboten. Kula mboten saged nglampahi. Ya kudu iso. Mboten. Menapa malih kula sak menika daya anak ingkang tasih lare pramila nuwun sewu. Kula mboten saged nglampahi.
ora peduli arep kowe duwe anak nang wujudmu sih wanita kowe ayu anakmu mengko bakal tak rengkuh dadi anake Jata Sura. Boten. Sepisan malih kula tetep atur menawi kula mboten saged nglampahi. Sriani. Kowe mesem. Mesem. Boten. Waja Petra winan ngonten tesih Jupyongger. Yani Jupyongger. Jupyongger. Menika anakku lho ki Pak. Pasti menika anakku lho. kowe aja ngridu biyungmu, Ayo mau aku.